Ayo Prastiwi terakhir. Ning pasar Tawangsari. Ning pasar Tawangsari. Tuku kutang. Kaya sing apik to, Pras. Mboten saru niku. Tuku kaya ngono kok diomongke sak nggon-nggon. Ayo, kaya ukuran iki gede-gede. Yo, asine. Mugi desa Ngargasari saya berkembang. Oh, apik. Ora apa-apa. Mengkutang dadi berkembang ki ora apa-apa. Ora berkembang ya wah rugi kuwi nek tuku. Ngawur. Kok nek ora diwarahi berarti panas udan. Monggo, tiba sapa? Tadin. Wis ben nengke ben nyuwara sakarepe ora sakarepe. Ya rasa wae apa piye? Rasa wae piye ya ora bayaran.